kutipan Anda. Bos arane siapa bos? Bapaknya Ainun, bapaknya Ainun. Ini siapa cantik? Mas Dumong. Beli cinta jare sini bunga, cuma siji kula sing gawe kakang bahagia. Tapi kian wis beda, beli ilok katon ning mata, wis beli ilok tekan. Apa abot ning kana? Mas Dumong, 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 terus Mas Dumong, Mas Dumong. Bapaknya Ainun, kayak suster ngesot. Bapaknya Ainun, sini dong. Bapaknya Ainun, bapaknya Ainun. Tiwas nurut bisikan setan, luruh kenang usup-usupan, tiwas kula wis pasrah, sekanggo sampean. Bapaknya Ainun, yang ini siapa? Monggo. Mama Arsel. Mama Arsel sing paling sayang, Mama Arsel sing paling eman, deleng rabine kakang, moncok ning arep lawang, tenimbang lara ati, mene lagine tek bayari. Ngomong wis beli cinta jare sing ning omah. Mamane Ipe, mamane Ipe, mamane Ipe sing paling sayang. Tapi kian wis beda, beli ilok katon ning mata, wis beli ilok tekan. Apa abot ning kana? Mamane Ipe sayang, Mama Ipe sayang, Mamane Ipe sayang, Mamane Ipe sayang, Mamane Ipe sayang, Mamane Ipe, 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 Mamane Ipe. Tiwas nurut bisikan setan, luruh kenang usup-usupan, tiwas kula wis pasrah, sekanggo sampean. Mas Dimong ya? Mas Dumong, Mas Dumong, Mas Dumong, Mas Dumong. Ati lara rasa ditendang, moal gilang wis jadi belang, deleng rabine kakang, koncok ning arep lawang, tenimbang lara ati, mene lagine tek bayari. Ngomong wis beli cinta karo sing ning omah, cuma siji kula sing gawe kakang bahagia. Tapi kian wis beda, beli ilok katon ning mata, wis beli ilok tekan. Ayana Ipa sayang. Ya sudah ya, makasih. Kapan Ainun.